Jang. Jang. Apa, Beb? Kena kopi. Waduh. Genine iki mang sik muleng-muleng ngene iki piye? Gasin ta? Oh iya. Ya gas wis, cepet. Ndak iki mang sampean lapoe ndek kene iki? Saring, biasae. Oh. Ngilang gode ke? Anu, saya gak kena corona. Oh iya. Aduh mbak gak telaten aku. Iya wes, celuk Supri wes. Cek tuku gas. Cek yo, tak celuk yo. Iya. A few moments later. Iya, yang. Wes tak tekongon tuku yang. Oh. Tukune cedek kene yo. Ya toko ngarep sebelah yuk. Iya. Selangelah aku. Selangelah? Iya. Iya. Tenang ae, mari ki balik-balik. Oh. Ki lho, Mbah, gas, Mbah. Ya wis pasangan pisan e. Ku pasang pisan. Heeh. Mosok yo ngono digorene, tak dipasang pisan e jane. Iya. Piye yen putumu kuwi? Tapi yo benih ngono kuwi pisan. Iya, apik ngono kuwi. Heeh. Cara dibiji piro, Mbah? 7 paling. 7 yo. Iya. Angel, Mbah, aku ora iso. Ngojo sae iki. Apane? Ngojos. Mambu. Ah, ngerepoti ye. Ayo, Mbah, ayo, Mbah. Atasi, Mbah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Benakno, Mbah? Heeh. Dadi. Lho, Mbah, mambu. Mambu itu tak? Mambu gas. Anu, cekan saya tabungi. Dicap piye? Anu, kalau ada obat, kalau banyu. Dikom di banyu. Ya, cero bocor kae. Pakai goreng ini pernah? Kono ya, kalau sate. Terus ini iso goreng, Mbak? Mbak, ya biji ini pitu. Aman nih, Mbak? Aman, oh ya wes. Pasang sih, bentar. Aduh. Hati-hati. Meledas lo. Gak wani, Mbak, Mbak. Alah, gak pasang. Gak meledas ya, Mbak? Meledas di tok nih, gini. Nah. Gak wani aku. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Benak, no? Pasang, wes. Gak ada masang, ya. Orang iso. Akeh bledos iki lho wedi aku. Wah. Asline iku gawe sing bledos le tabunge LPG ku. Lah terus piye, Mbak? Dadi kenapa sih menika kudu dicek tabunge nggih banyu? Iku cek ro. Tabunge ku mang bocor apa ora. Soale yo jarang wong ngecek sih, makane akeh sing bocor terus kobong. Oh, lek bledos iki gak ganok, Mbak? Gak, tabungmu gak iso bledos. Kebanyakan yo mergo iku mang bocor terus ana geni nyaut. Ya terus langkai sing bener piye iki, Mbak? Yo iku mang kaitane dicek tabunge. Pas tuku aja dibuka segelise. Langsung dikum di banyu cek roh bocor gae. Nang kedua, Mbak. Nah, iku pas masang iku dicek dhisik karete. Karet di, Mbak. Nah, iki. Oh, karet iki. Karet iki dicek. Kalau misal karete apa jenenge? Lower. Nah, lower, ana sing genek karete malan. Iku cukup sudah dipasang, dicek sih. Yang ketiga, Mbak. Nah, masange aja terlalu dipenak. Yo. Oh, gak oleh dipenak ngene, Mbak. Yo. Pisane yo regulatornya cek awet. Oh iya iya iya. Oh. Ya biasae ditindilayae, Mbak. Oh. Iku yo nganu. Encane asine kurang pemahaman tok. Dadi lek sakmomo enek ngowosi tabung LPG, iku sing diganti karete. Oh, nah, karet iki. Lah kadang karete ngowos kumang lek iso aja ditaleni jebone. Iya, Mbak. Ngenani awake dhewe yo ngono. Yo. Wis malik sing kok biyen-biyen kan ngono ah. Iya. Ngono sing tau iki kok. Heeh. Dadi asine yo karet sing dijero iki diganjel karo karet gelang. Ngono bre. Iya, iya. Biyen ngene iki lak penggaweane Sinta sih, Mbak. Nandi areng? Kok tak aku? Bojone sapa? Ora.
amal yang repoti sampean aku ke. Nah, gak apa-apa leh, nanti cepet dua ruwe. Oh iya mbak, iya mbak. Mbak, biasanya kan ada tabung yang wapi ini kok ya mbak? Kok ini ada masa expired itu mbak? Biasanya aku 5 tahunan. Apa ini mbak? Ya, lek ngarani dikir dari ini. Oh. Iku tabung-tabung kado raso, ditarik. Jika orang yang kono ngambungani. Lah, ngelok itu kok di mbak? Iki. Di. Nah, iki. Lah, iki. Ngotok-tok iki, Bang. Yo, iki masane sampai oh, disuwi iki rong bulan iku iki. Oh, wis disuwi. Iku berarti lek kenaane wis entek wajib dikembalikan, Bang. Apa ya apa? Yo. Tapi yo biasanya nek sing dikembalikan, terkadang yo cuma dicek tok, terus yo dikene meneh, disulang meneh. Yo yo, Mbak. Ya sampean pasang wis, Bang. Piye iki? Sampean pasang mau wis. Nyoba. Ngene. Masa yang masih ngetok, Pri. Hmm. Wes. Ngawas, no. Iya, Mbak. Benar, Mbak. Iso pura. Loh, Mbak. Iso pura. Loh, pancet tadi. Mabung tutmu, Pri. Untuk tegas ki kok, iso. Wes, cuma no karep, karo anu cutian. Oh, lah, ngerawepote. Mas ini sama iso pura, Mbak. Iso. Ya, sih, ngawas, saya. Kak saya jadi cuma karang kok di penampung. Cati juga. Oh, tenang aja. Ya, ya. Karet kia pak. Yo. Tapi lagi mau bos. Cote. Numpun nih pak. Kei. Oh, karet jeruk nih. Yo. Oh. Baru karet gelap ketok sak bolongan nih. Nois. Oh. Tujuannya copong nih. Kan karetnya di sore. Malah karet sing tak memang keganjel malah sok ibu. Siset bae yo. Yo. Kayak ngene ku biyen. Nah itu wes masange wis enak wes. Piye? Sambat cepet. Duh. Wes. Kok gak ngopo, Mbah? Aman. Kuaya cewek. Di tas Mbah. Yo, tas sing asli. Oh, betul. Wih. Sip, si. Yo. Dan kok lek sik mambu. Ora mambu. Lah lek terjadi kebocoran opo piye, Mbak? Yo, pertama aja sampai nyalakne listrik. Oh, yo. Korek. Karo sing mambu-mambu iso menciptakan percikan geni. Lho, kok gak lem, Mbak, yo. Yo, iso nyaut. Terus, Mbak? Terus lek wis ana bocor mang regulator dicepot wes nah terus dibuka cendela nih. Oh cek hawa nih so metul kemang. Iya mbak, iya mbak. Nah baru digolei bocornya mang dindi iso di regulatore iso di burine kompor iso uga di selangi kumang. Cuman lulusan dia mbak? Lulusan stikom. Apa itu? Seluruh tinggi ilmu kompor. Biar ini kayak gak sepinter ini, Mbak? Oh, maca goblok aku biar ini. Oh iya, yo. Berarti keliru aku sama Jarno, Mbak. Iya. Wih, takut nomornya, Pri. Lele, kengku jenis betul-betul terjadi kebakaran, ngono piye, Mbak? Loh? Antisipasi ini. Nah, jadi Pri, misalnya naik wiskah dungkobongan, itu jomu gombal teles. Nah, terus ditutup nanti tabungi. Plot ning ngene, Pak. Yo, dicepno, terus dicopot regulatore, terus tabungnya digometu. Gometu nang ndi, Pak? Ya gometu nang jopo. Oh, tak dol api. Tak kira digometu nang ngene kono kandhangan kono. Engko mau bodol metu. Aja. Nah, iki niku. Dadi tabung mang cek kepanasan kena geni. Oh, ngono, Mbak, yo. Nah, yo. Dadi sing bledos iku asline kudu tabungi. Oh, geni ini metu ngono, Mbak. Yo, dadi mergo bocor. Kesambar korek ngobong kemang, ngobong, akhirnya ngobong liyane. Oh, ngono. Berarti kurang pemahaman. Yo. Oke, Mbak. Korek siram banyu ya, Mbak, yang mari dang wis. Ngawur, kan genine ngejos. Hmm. Lah disiram banyu malah ini. Apa? Ambiar. Yo. Kok ati ini Supri ambiar. Nah, iku. Ya, Mbak, yo. Langsung sigap, cepet regulatornya. Aman wis.
Berarti wis kene, Pak. Oh, kene. Oh, ndang gawe kopi. Yo, ndang wis. Sampeyan sang. Kopi le. Mas sing iki. Nang ngarepe, Mbak. Sok ora iki, Wahno. Kata TV ya. Ya. Walah, sin, sin awak mungkin nandi, Sinta lah. Niki male ngerepoti. Kato tu wong lek ya iki. Tugase wayahe nok pawon. Malah aku dikongkon benak negas.